Dalam niku mengki lek kathah tiyang ingkang purun tirakat, purun mesut rogo. Niku kala alam lho dituruti kados kula crita wau. Apa njaluke menungsa tapi menungsane kedah dados pimpinan memang. Dadi dipercaya tiyang, tapi tiyange kedah bener-bener cara tirakat-tirakat bener mboten apus-apus. Nggih. Dipun aplikasikan. Nggih. Kados misale hubungan dengan alam gitu. Nah, dipun lestarekaken, dipun jagi, dipun rawat. Nah, dan mriku mulane kula namung pelajari kenggene Asta Brata niku sekolahe kenggene alam. Dadi kenggene tiyang, tiyang kan kathah sing bujuk apus-apus, kathah sing ngrayu. Wong urip bakale mati, mati parane nyandi bakale mpun semerep. Masale ngene ku wau, asale bali aja. Soale Gusti Allah diyakini adil, ngoten niku lho. Gusti Allah adil napa jaluk sampean dituruti. Sampean pengen iso, mangiso, mengkira dadi iso. Sampean mlaku pundi wong turuti mengkira dugi ngriku. Soale urip niku nuruti karepe urip. Nggih, berarti kan sebagai pilihan dong. Gih, tapi gih mukul kemampuan utawi latihane kebiasaane. Balik tengene wanoh wow. Wanoh niku kulino. Ngoten pun wanoh pun biasa berarti ngoten. Ingkang damel surga gih. Surga neraka niku nggih piyambak. Tapi lek sebutan gih cangkem niku mau. Nggih ya luamah niku wow golongan ini niku. Tapi lek lampah niku tengene raos. Kaose pripun lha niku lho. Soale sing ngraosaken sing nglampahi. Mboten nglampahi namine mbayangne niku mengke malih mboten pas malih wong sing kuwasa gak kena dibayangne nggih. Kok malih gawe dibayangne malih. Mboten pas, ngoten lho. Mbah, sebenarnya ilmu nopo sih ingkang paling penting untuk dipelajari di dunia. Nggih niku anu musyawarah pakat pemahaman. Dados janten nek paham berarti semua bahasa harus dipelajari. Kalau paham semua bahasa akhirnya dia di mana aja enggak ada kesulitan. Walaupun itu cuma bahasa itu untuk komunikasi dunia. Untuk menyampaikan pendapat, untuk menyampaikan tujuan. Sing angel bahasa rasane mriki. Dalam bahasa rasa. Boleh niku masalahe kedah tengene Jawa, balik nang Jawa malih. Kudu krasa ngrasakne, ngrumangsani. Krasa ngrasakne, ngrumangsani. Ngrumangsani. Niku nembe iso teko nggone bahasa tiga balik, tiga anu kok. Tiga jalur niku wau. Krasa, krasa niku nyangi. Krasa napa mawon, Pak? Krasa kan kadahan tergantung kebutuhane ngoten. Soale kebutuhane kan kadah. Saged dipun babat malih tentang krasa terus napa wae. Rumangsa, rumangsa kalih ngrasakake, ngrasakake. Nggih, saged dipun ponceki malih. Niku sing dhuwur dhewe kelase kan krasa. Krasa pun padha. Sing boten padha ngrumangsani kalih rasane soalnya bagiane benten-benten. Nggih, maksude sing di PP kalih tenyupan kan rasane pun boten sami. Maksude benten kene. Tulodone, Mas. Dalam kehidupan sehari-hari ngoten. Nek digambaraken niku tergantung anune tafsire tiange lho, Mas. Soalnya nek jenengan nyuwune digambarne, gambaran niku sesuai kalih kemampuane tiange. Gambaran niku. Pinten kali kepastian nek kepastian iku tiyangi sinten ingkang nglampahi. Soale dipastekne niku wae. Kados anu Mbah. Cara mudah menenangkan hati dan pikiran menurut panjenengan pripun, Mbah? Ini sangat gampang to wonten mawon. Angger dipasahne karo Gusti kabeh kok pokok istilahnya apa nggih? Sampeyan wau ngubur kejujuran ya. Lah sampeyan nek gak jujur nggih mangga gak temu. Lah sampeyan jujur niku lahir batin klop kok, Mas. Samangan ngenangen sing mang lakoni, sing mang ucapne termasuk
istilahnya karma pahalan itu sakit klop kok, ucapan, pikiran, perbuatan sakit pas kok. Dan sampai itu saya mangkro tinggal, hati sampai dan tak goroi garo. Ya gimana gak? Caranya bertentangan jobo kalian jero lo niku perang pribadi niku nami nih. Nek klop gak kleru bah ya. Nah, nek klop gak perang. Iya. Iku niku sih kebanyakan umum memang gumiso melajari nanggone mudo rasa iku Gus. Iku memang jenenge pelajaran mudo rasa. Sak tandange mudo kuwi. Mudo rasa. Nggih. Lah niku nggih niku wau jalane liwat merenungkan diri sendiri niku wau. Amang padose mengke temu, sampean salah apa ae temu. Tapi lek sampean mboten ning samudra rasa, soalnya gak ndek perbandingan, nang banding kinten. Soalnya menungso ngene iku dibanding sing paling gak iso gak menang menungso mung nek musuh Gusti Allah. Musuh malaikat mau iso menang. Musuh malaikat ngongkon ora tandang lho menungso iso ngongkon iso tandang kok. Tebe. Menungso iso ngongkon iso tandang lha nek malaikat iki gak iso tandang. Namung ngongkon lho cempurna pundi? Kan kathah ingkang wastani awake dhewe niki gadah sedulur kok. Di dalam diri. Lha kan ada to wong awake dhewe lek dipecah dijenengne gawe kantun damel pengetahuan pundi ngoten lho. Pengetahuan tiyang niku kadang mat. Liwat pundi ngoten lho. Soalnya pengetahuan tiyang niku liwate kata sing dicari menurut panjenengan. Nek kula nggih kuwatang ngajarani gaib niku kata wong gaib niku sipate namung tenggene sing iso dadi ning ora ketok contone swara. Nah, suara ini kan gaib. Terus nopo malih dene sinar. Sinar kan nggih gaib. Coba lek sampean sedo nopo saged nyawang kan mboten saged mongko mripate tetep. Nah, tapi sedrume mboten enten lho. Urip niku gaib, Mas. Saged nyawang niku kagungan gaib. Janten iki sak kodone iki gaib. Uluman didemek krasa niku gaib. Dadi urip kedunungan gaib, soalnya kedunungan sing gawe urip lan yang maha gaib. Nah, yang pun ku wau kok ditakokne bab gaib niku malah istilahnya kathah sanget tarune. Jalure kathah sanget. Nggih. Terutama nggih gua ucapan niku gaib. Sak niki kan kata-kata tiyang senengane sing ngoten-ngoten niku. Nah, niku nggih sing gaib. Dadi nggih golek pangan malih balik teng ngriku niku wau kebutuhane kangge napa? Mbodohi sing tiyang mboten semerep kok. Niku panggah teng mriku hubungane. Tenggene perdukunan, gedhek kali antuk, pun kong kali kong. Teng mriku niku wau. Mbah kados panjenengan ngoten niku nggih kathah ingkang nyuwun tulungan njenengan misale kados boten enten pengobatan. Boten enten derek. Derek bisa den lagi tadi. Ya. Kula niku soal lek dikengken, kula balekne tenggene tiyang sing ngengken. Pripun, Mbah? Upam ini ngeten, kalau dijalui aku keluar aku iki. Ya kalau tes mawon, agama apa kalau balik ini ngoten. Ada agama apa? Jadi kalau kan diwarnya agama ini niku. Soalnya agama danten niku gadah doa. Lah doa niku, lek pun dilahir batin, bakali kedadusa. Nopo permintaan yang kriku, kalau kan nyuwun jamba. Kula namung ngengetne mboten marahi sebab sami makhluk niku isine mboten tulung tinulung tapi nyilekne sing lali ngoten lho. Dadi kula namung eling-eling mboten saged nambani kula. Mengke lek ngriku pun eling mengke saged waras piyambak soalnya njaluk kalih gustine wau ngoten lho. Kula namung lantaran istilahnya ndedahne kelimpute tiyang niku wau. Awake dhewe mboten saged nulungi bang ya. Saged niku lek istilahe cara angkat junjung rabotan niku kabeh. Nggih mboten lho. Nulungi Gusti Allah. Nggih, iki namung dedahne kesupane ngriku. Mboten lho. Nggih, Mbah. Mosok mboten njaluk upah. Nah, wong ngriku kadhing ngusahake ambak. Mantan lho. Jadi ora njaluk upah, Mbah. Cuma karo wonge ditinggali. Oh. Wong malah gak kidot apa grame kowe. Iya. Ya umume kan ngono lho, Mbah. Lah wis iki malah gelut neh Gusti. Kuwi bali nyang umum gelut neh. Pendapate gelut. Ana lho. Ya maksud e tiang-tiang sing umum ngono, Mbah.
Cuma umumnya nek golek kebutuhan kok nyambut gawe ngono lho, Gus. Nggih, leres. Mbah, nuwun sewu, Mbah. Nggih. Iki kan kathah ingkang ngendikan bahwa tahun depan itu tahun ingkang panas-panas sih, goro-goro. Lah niku napa memang leres, Mbah? Ya leres to wong masalah kathah tiyang ingkang boten paham. Pemerintahane kados ngaten. Niki kan damel resahe masyarakat sing ekonomi lemah to, Mas. Justru masyarakat ekonomi lemah niku lek enten isu gampang nampi wegi kekirangan ilmu maupun material. Sing niku wau. Wis mesti geger kisruh napa malih alam Jawa terus. Kathah nggen banjir gara-gara napa? Sing tiyang berkembang niku jin dereng enten TV kali HP, lek enten kebanjiran mboten disiarne, lha sakniki disiarne. Nggih. Nggih rekon-rekon semerep Mariana damel. Ya, teng mriku napa malih enten cegedhi cemling napa diberitakne. Membuat niku gaduh. Kan tiyang malih jenenge luwih geger. Niku malih digedhe-gedhene mbah. Kekoncine namung keimanane tiyange tetek. Nggih niku wau samang matur niku wau leres. Apa sanepane kalilang kedunge niku imane tiyang cetek. Mboten enten kedunge. Nggih. Kathah gaduh wonten kendaraan wonten napa bising dados wong malih mboten mirengne sak tenane bener salah niku pripun dadi bener nggih dianggep salah. Wonten lho padha karo rakyat salah anggere gak bayar salah. Gak bayar pajak salah lho terus pajak niku mongko enten hitung-hitungane. Per tahun 13,5% kali penghasilan nek tiyane gadah hasil terus disarai pajak napa menggeger. Berarti kan pemerintah mboten mikir nih hukum rakyat tapi gawe aturan rakyat. Ngoten lho. Dados ngatur ning gak nguasai. Riyen niku sak direngi wonten HP, Mbak. Nggih, kula nggih tasih ngalami to. Kados wonten banjir nggih tenang-tenang mawon. Nggih, soalnya mboten nenten siaran mboten muga kene anu kan duaten malah dipirane to ngoten niku. Niku sing ngamine berita piak awu-awuh. Katrien memang nggih. Sampun katrien banjir niku. Nggih. Sampun wonten. Dan niku ki ambak mongko alam. Lah alam niku mengki lek kathah tiyang ingkang purun tirakat, purun mesut raga. Niku kali alam lho dituruti kados kula crita wau. Apa njaluke menungsa tapi menungsane kedah dados pimpinan memang. Dadi dipercaya tiyang, tapi tiyange kedah bener-bener cara tirakat-tirakat bener mboten apus-apus. Nggih. Dipun aplikasikan. Nggih. Kados misale hubungan dengan alam gitu. Nah, dipun lestarekaken, dipun jagi, dipun rawat. Nah, tembreku, mulane kula namung pelajari kenggene Asta Brata niku sekolahe kenggene alam. Kenggene tiyang, nek tiyang kan kathah sing bujuk apus-apus, kathah sing ngrayu. Nggih, nggih. Tembreku niku wau. Nggih, kula pengen kabeh njenengan, Pak. Gampil to. Saged njenengan tiga jalur niku dicak nih. Setiap detik eling gustine, jaluk petunjuk gustine, jaluk mohon izin, kesalane kabeh jalukne sepuro, jalukne keampunan, kesalane wong sak donya jalukne sepuro. Mboten kesalane dhewe tok, kesalane wong sak donya dikedah jalukne sepuro. Mboten kados agama sing jalukne sepuro wong sing mati tok, lho mongko sing gawe perbuatan salah niku sing urip kok. Ngopi napa mboten jaman kuwale. Ngopi niku lho. Sing jalukne ngapura nggih sing urip. Sing sesek saya perbuat ini supaya berarti lek sampun mati ini kok gimana saged dipun suwune sepuro saged jamel kemaremane wong sing percaya mana wong anggap percaya kan marem to Mas. Wong niki pun kula sameti niki pun mboten ganggu kan marem punan terus iso mbagi koncone kiwa tengene dhekan itu apa grame wae iso nulungi kebutuhane wong liya. Wow. Saged tapi Mas. Saged wong dadi niku Gusti Allah ngijabahi ngijini kok. Nggih nggih. Kantun keyakinane piye Pak? Nggih kan dicakne, pokoke sing sae nggih niku lho.
hubungannya kerukunan sayek saekoproyo bersatu niku kuncine bangsa Indonesia sadayan. Dan iki dipecah belah jabatan agama gulungan piyo jeput niki keterah badhe alam niki pun. Tengkriku niku wau. Kedai pripun dipun paringi pendapat solusi gini. Gini ku tancaman mbah malang gusti niku pribadi niku tok gini. Pribadi. Syukur niku digetok tularnya tenggane tiang niku. Tapi tiang lek boten butuhne nggih, diomongi bakal minger boten purun. Niku gampil moko disambi tilem kenging disambi lungguh disambi napa man kenging. Kabubungan kali gusti lho. Nggih, memang kedah ndandosi saking pribadi-pribadi. Nggih, nggih mriku. Dene Indonesia pusate, Mbah, nggih. Pusate Jawa, Gus. Lah maksude pusat napa, Mbah? Pusat tenggene Gusti niku namung tiang benah to, Mas. Oh, Jawa niku kan tiang benah, tiwang dewasa, iso tanpa dulang mergo dewasa. Dewasa mosok ngenteni dulang. Nah, nek dewasa niku kan otomatis atau satria utama wau. Nggih, kedah tiyang Jawa ni men. Nah, tengriku niku wau. Jawa niku bener. Iso tanpa diulang niku wau. Nggih. Coba ada menyadari kehidupan, menyadari bahwa kita itu ada yang menciptakan, menyadari bahwa kita itu hidup sederhana kan niku. Lah kata-kata tiyang sak niki ben mikir tengriku. Material terus mawon malih dadi cara wayang ngono golongane buta ngrebu apa ngebut ora tata ora peduli nyaplok kancane sing penting mangan lho niku.